Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali channel Guang Rujak. Tak apa ini mau nggak? Sik, Apa? apa ndi? Apa kok dokter saya apa ini? Sido mereksano aku. Ya situ lah. Pengen sarapan apa ya? Sampean Nasi kuning apa? ketuyan Mas. Ketuyan. Bang, ini udah waras kok. Kalau nyilih motor, Sampean ngetok kene ngopo? romantis. Ya tak rong sih. Nggo sik. Mas, Hah? kok malah sampean senumbas ke aku, Mak? Bilang sampai mau rokoknya. Kau apa? Mana gini sih yo? Mas. Iki arep nang dhisik, sampean medun ki apa Boleh nih? sarapan sekarang nyilih motor. Wis bawang urung. Nek urung iku, Wes enak iki. Mas. Mas, Hah? Apa oke? Dan ini yo, nggo sik. lobo, pesen apa? Madhep rene sik. Aku orang ngatus ya. Yo iki kamerane taling lho. Rene sik. Pamit. Rene sik. Nih serto. Aku Aku mau berokok. gak apa-apa. Aku ning nonton malah. Oh. Gak apa. Orang ini loro tenan kok. Ora. Harusnya Nopo. aku nih gini gak malah kerepatnya sampai kalau Ya, sama aja ada buat itu. Tak nyilih motor. Dan diperiksa endang hari. Kerasan bokeh dek. rasa tapi aku ini sampai kerja kadang ada balas. Kenapa ya? Aku gak ngeluh jadi ini kayak udah keluar tenang. Ya aku rawang tangannya sampai tak demi anyep kok. Udah mandi sih. Aku tak kulit sarapan. Aku bukan atus. Iya. Ya wis nu aku yurung atus aku. Tak kulit sarapan selanteng. Tanya sih. Ojo wis. Yurung atus untuk selanteng. Ora kena kok. Hati-hati. Ya wis tuh kok usah nangis kok. Tanya sih. Aku tak udah sarapan. Orang yang tahu sudah muda. Nangis gini. Ya mandi sih. Musa saya lemah. Lama sih gede tadi orang sampean yo pikirannya yo ora tenang kok. Pikirannya tenang mau benteng hari. Tak setengah ya. Aku gak kudu kan kok. Lah masuk
Makanya gue nyewa kasur welek. Ora. Coba sarapan sih ya. Iya. Dan mandi. Hati-hati. Yo. Bikin Ning ngono dhuwur kono. Enek. gitaran sih. Kau deh. Ngantuk gitaran kok. Iya, gitaran lah. Mau jadi video. Sing bar tak prank. Ora apa-apa, Mas. Kayak musik deh. Iya, ndang. Coba deket lah. Ora lah. Kono. Iki bar nangis iki. Oh, tapi ra tak video. Latihan gitaran sih di. Nah, cerita Di piye? Bar nangis perasaane piye? Apa yang balik nih sih? Ora tak baleni, aku nyuwun ngapura ya, Mas. Iya tak sepuro. Jadi video terus lah. Isin iki kan ceritanya ngene pemirsa. Pas aku digo ning kamar kono, tapi kan kudungku langsung dibuka kabeh, dibuka wonge panik, bingung, nangis terus metu mateni kamera aku ning kono. Nah, bareng metu gak mateni kamera iki terus dia metu kos buka lawang gawe. Nah, aku kan bingung iki bocah nang ndi aku ngono terus aku melu metu ruwene dan tak celuk dekne iki posisi teleponan bu karo sapa mandor karo Pak Mandor ditelepon jare njipuk apa njaluk tulung ben di sibukno mobil nggo aku kan bingung ta Aku isin deh. ora ya wis isin wis ta baru ngono tak coweluk ya wis Sampai nangis aku lah. Anjir. lah tak apa-apa ora tak baleni kita aku ki loro tenan Tanggal 10 ya awake dhewe rung patek kenal. Heeh. Jadi ning ngomong wae. Iya tangga sebelah kan ning kantor wonge kerja. Aku iki posisi lara tenan pemirsa. Iki kan lagi gak mangan setengah hari gak mangan terus bariku mangan. Delala kok panganane rodok pedese rodok sedeng ya terus piye tangku loro. Nah, berhubung videone gawe kuwi suwe nyanyi lagu dadi salah terus. Ya marane nek apa yang rekaman Pengen rekaman sing apik marane. tapi mang ora dadi salah sithik baleni. Salah sithik baleni heeh. Ya dadine kurang ngarepan kuwi tok jane ya kurang pas kok. Jane kum dadi kae. Sampeyan wis. Aku wis
aku wis lemes soalnya Mas. Wis pengen tahan turu ki jam piro wis anu setengah wengi. Wis lemes aku kuwi. Yo wis. Wi aku gak pingsan, wi aku turu. Oh alah. Ono ceritane pemirsa. Dadi di ekspresine Mas Rudi ki jane tak rekamna, tak sibuk kamerane gak iso mari kan. Wonge wis kadung nangis, wis kadung ngerti nek diprangi wis momo tenan. Aja diupload malah dhek ngangkon aja diupload. Tapi aku jaluk ngapura terus. Ya upload yo Mas yo. Oleh yo. Oleh saiki oleh. Ki arep rilis lagu selanjutnya. Lagune Pak E. Pemirsa niki sing pengen dinyanyi iki penake lagu apa iki sering. Iya rek, mari awake dhewe gak pati iso ki anu. Awake dhewe iki gak pati ngono. Ngerti peminatnya sing pemirsa seneng karo lagune Pak E sing ndi sing apik. Penak didengar. Bisa komen-komen di bawah nggih nuwun. Ben digitarke karo Mas Rudi. Sesuatu. Lincah ya Mas sampean Mas. Gak iso deh. Luwih lincah kok aku. Aku lo gak iso malah. Sampean iso pas petikan nih. Iso. Limbien belajar karo sapa? Kayaknya sing belajar yo. Belajar kok buku iki. Gak. Terus Aku pertama biyen langsung ngeband deh. Belajar gitar telung dino iki langsung tampil sekolahan iki, Dik. ambil sekolahan. Tampil ono perpisahan iki zaman biyen kan tampil kok. Wala keren. Keren opo? Lah langsung tampil. Ya, langsung dijak latihan kancaku ayo di band. Guru perpisahan. Ayo. Nyekel apa mbiyen kae? Pertamanya ke bass. Koyo lek mau. Nah kalau bass iyo kuncine iyo roe kuwi tok sing dinyanyekno guru perpisahan tok. Iya lek mau yo nyekel Tangan bass. sampai tapi saiki wis pisah karo Mas kan di SMP 1 nggih ya. Bintu kancaku yo meriso-isoan ngono yo rung iso blas ya aku Dik. Kung 11. Iso gitaran iki telung dino latihan langsung tampil. Oh. Kalau blas Tapi lancar ki tampilane, sukses. yo suksesnya piye Dik? Cah es wani munggah panggungnya wis apik. Wis apik iya. Tak kira ki wis belajar karo Kayak kuwi terus sinau-sinau ambek Caca. cacahe. Tak kira ki belajar karo sapa kae jenenge. Kita harus sapa sing pinter apa-apa ngono kae. Kayak Iso. terus nggih band kuwi terus kancaku yo pinter nyiptakno lagu Dik. Jenenge kuwi Najib. Sang Bergolo. Kali video. Ini lagune yo akhirnya kalau kita ya jadi lagu. Akhirnya dia bisa sampai rekaman Bring Dik. Rekaman apa? Semono kan. Apa lagune? Band indie zaman biyen kok. Komen YouTube orang terkenal kok. DJ radio Dik zaman biyen. Hampir malam Jumat setel ning omah kuwi saya kok. Keren. Ya wis iki reaksine Mas Rudi. Gak apa-apa ya Mas ya. Gak apa Dik. Ora tak baleni. Wis. Isin aku di video terus. Lagi ki loro ki mari ora marai. Ayo dong salin dong tak bisa nunggu tak sering motor ning kantor. Ya wis ning ngono pemirsa, terima kasih sampun ningali channel Bang Rujak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.